Ya Ali yu he Ali man irtasala utawi man utawi sapane wong iku irtasala atus sapa man yaumal jum'ati ing dalam dina jum'ah ghafarallahu lahu mongko ghafarallahu mongko ngapura sinten Allah Allah lahu maring man ma bainal jum'ati ing dalam antarane jum'at siji ila jum'ati tumeka maring jum'at kang liya wa ja'alalan dadekake sinten Allah zalika ing mengkono-mengkono adus sawaban ing ganjaran fi qabrihi ing dalem kubur iman wa saqula lan wa saqula lan ngeboti ala mizanihi ing ngatasé timbangane man. Nah, iwau niru arep jumatan adus bola. Wah, alhamdulillah. Karena napa? Teng mriki dijelaskan bahwasanya barang siapa man ikhtas salah yaumal jumati wa farallahu lahu ma bainal jumati ila jumatin. Jadi, ketika hari Jumat itu kita mandi, Allah akan mengampuni dosa-dosanya sing orang yang mandi itu antara Jumat ini menuju Jumat yang akan datang dan menjadikan ganjaran adus niku wau didatekne ganjaran ning dalam kubure ning wong sing dikubur nek sampun meninggal dikubur niku wau ndadosaken ganjaran terus juga menjadikan abote timbangan waktu binjang yaumul mizan. Tapi adusnya ya kudu genah mboten adus ngawur karena segala sesuatu innamal a'malu bin niat. Nek adusnya ngawur gur jebar jebur tok nek radi niat li hurmati yaumil jum'ah nggih mboten dadi adus hormat dina jum'ah. Dados ngeten untuk mandi hari Jum'at itu ada niatnya nggih. Nawaitul husla li hurmati yaumil jum'ati lillahi ta'ala niku niate. Ya Allah kula niat adus krono ngurmati dino jum'at lillahi ta'ala. Ngoten nek gak iso basa arabe nggih gak iso basa arabe kangelan karena ya ora duwe ilat arab nggih to ilate ya ora pate arab nggih to. Wah, Pak Masani piye? Angel ram niate. Lho nek angel niate jenengan nek pas arep adus nika jenengan, ya Allah Gusti, kula adus niat ngurmati dina Jumat kranten jenengan krana Allah taala. Lagi nembe jebur-jebur. Lah jenengan aduse wis meh komat kok. Akhire ora niat. Sidane nek mboten niat ya nggih mboten ghafarallahu lahu ma bainal jum'ati ila jum'ati. Nek diniati nggih mengke dados niku wau di ngapura dosane. Makane nek wekdal dinten Jumat niku silahkan dibedakan mandinya. Nek saged nggih kramas. Ya walaupun mboten junub tetep oleh lawan. Asal ta Mas Arif. Terus nek jenengan kramas pas junub kok lah ya repot. Seminggu pisan lah. Dados ketika hari Jumat itu memang untuk bersuci itu memang benar-benar li hurmati yaumil jum'ati itu penting. Ya Allah niat adus krono niat hurmati dina Jumat lillahi ta'ala jebur-jebur niku ndadosaken insyaallah ndadosaken pahala pahala piyambak napa-napa mawon untuk hari Jumat itu pahalanya dilipat gandakan. Ngetok-ngetok kuku dinten Jumat niku nggih sunah. Damel wawangen dinten Jumat niku nggih sunah. Terus budal ning gone masjid macak dandan sing bagus niku nggih dina Jumat. Ya untunge Jumatan niku nggih wong lanang tok. Nek wong wedok nggih wajib mesti niru budal dhisik dhewe. Macak bagus dhewe. Tapi walaupun tetap hanya laki-laki nggih tetap kedah dandan sing melipis sing bagus nggih wewangian baju enek saged nggih sing lagi bar di laundry nggih to. Nah, ngene. Niku kersane napa? Menghormati hari Jumat. Niku enten ganjarannya.